iki kadung tak tokone bener rampung ge belajar ditanono. Eh, wah, Dang. Lho piye to? Wis to ndang alon-alon. Ngobrak wong mau. Nah, di kopling. Gas e aja ban-ban to. Gas e sakmono ae. Telu-telu piye iki? Alah telu luwe ae. Ora iso-iso nek carane ngene. Oke. Balap ini papat papat alah wes rasah telu ae papat iki pi arep nyebrang iki lho kene motor analon kopling iki didek analon alon-alon eh se ojo banter banter piye to iki ojo kesusu ngono lho piye piye iki cucuk ora dilongi dhisik lho atuh mego. Aja ngono-ngono aja guyon no lek dolak belajar. Lah aku tenanan arep menggok no mang ya. Menggok ra mok longo ya. Hantur no camedo. Yo. Piye? Numpak taksi. Cuk, nek karo kene barang. Wah. Yo, training mitik dhisik. Wes, tapi aja anu siji, saya masih di siji. Iki wis piro iki? Eh? Iki piro iki? Iki nol. Siji ngene. Siji di parane tan di pepetne tan ngene. Ngene lho, saya. Wis piro? Kopling iki. Kuwe. Koplingen. Kuwe sih. Kurang nemen e. Heeh. Kurang ya. Urung mau kopling wali. Wes, jentop ke sana. Hmm. Dan ini loh, di kopling, ini siji. Wah, cul alon-alon ya. Iku kotor. Iki yo. Gereng-gereng ini. Saya kurang maju iki. Yo, dipenakne lu gue. Yes. Mbak Arame lu. Nah, ini. Ini. Ngenolnya biaya? Iki ngene siji ngene pas tengah-tengah iya sendol ngene iki. Nah jenak nih iya ngenak nih iki kontak nih kuwi biaya iki kenak nih lho orang penuh dong orang kena lho wale jangan kayak mobil itu reto ini. Iki masuk di sini. Internet pal. Oh, iki rene. Nah, lengok ini tol ni gasnya haluan alon anu apa koplingnya? Semua coy, sini udah tumpak deh. Alon alon nih. Alon alon nih. Iki ning lapangan lho. Lapangan sumuk, sumuk. Sumuk. Sabar, sabar. Aduh, aduh. Yo, nyawang di share sono, Kang. Yo. Di KI teori dhisik, Pak. Kopling alon-alon. Gak karo mau gas weh. Ya karo digas ra apa-apa, ya mudu digas no. Lah ora. Ya mudu. Endi Pak iki? Rono. Golek engken lur. Ini lho, kira loro iki dikopling. Sesulnya alon-alon. Pak lara dikopling napa kena? Ya ora keneng. Gluk-gluk ngono. Wah. Mati rasane. Heeh. Aku ya urung iso lho, Lur. Koplingan iki.
kurang tahu diwarai. Iki sik digolek ning Gading Padang. Endi jal? Iya apa Pak mobilnya sini? Iki mobilnya Proton. Proton. Apa mesine? Mesine Proton kuwi. Oh. Mobil Malaysia. Oh, tukang Malaysia. Belek nek ra? Ditulek belek cahe. Piye Pak Budi situ ora kok? Situ. Orang mulai? Orang apa ya juga cacatan di sini ya? Pisan ya? Oh ayo taruh muntahan di ya Budi ya lor ini bablas ambil sik bok bok sik juga duit oh ya sik juga duit tarpan juga bok bok kan lo coy yang bok montar di cat cat nih di api hei bilai sini piro iki? Lek sedan yo mesti 3000. Wah. Boros ya, Pak? Oh, trabas kene, Cak. Wah, kok kene. Alah. Iki mengatas teko, coy. Merencana mbok nek acara apa? Aku wis pokok melu ya, dolan acara lingkungan. Apa tuh, Pak, lingkungannya? Tuku speaker langgar. Nah, Pak Andon oleh tujuan ya dikongkong tuku speaker langgar di sementara aru lingkungan saya mengabdi pada lingkungan seh kan ngomane cukuran dompet ya bapak ngendi takon ibumu dompet ngendi ah oh iya iki nek buka iki. Oh, iki penak coy. Beda to trek iki. Alah. Arep piknik pisan iki, Mbak. Arep dolan pisan. Tas teko tok, lek kita mantur kene kono ya. Barang-barangnya aja lali digowo. Yo coy, Proton. Wah, lambangnya apa iki? Mobil Eropa sire. Ayo. Eropa sisih kidul. Bane sangar. Iki lho bele mau. Tintin. Aku penasaran karo anu, coy. Apa? Karaoke. Iki nek nggih karaoke, Mbak. Lah ya kok enek mike. Wah, morning, Cak. Lah nek bur barang, lho lengkap. Iki kena timpane, Pak. Apa? Karo kene. Wah. Ya wong ngamuk. Cek cek. Gua nyanyi aja ya. Iki wes lagu apa? Selendang biru. Wah. Mundure. Ngeri wong iki. Amane, Tan. Ih. Yo, bos. Oh, nemu duit lho. Wis, tiket melur. Ini posisi masih jam 1 ya. Panas ngenteng-ngenteng. Tas Jumatan yo, babas rene. Langsung dijak piknik iki. Jak ngedrift. Oke, lor kosong. Ser. Dan ini ala apa enggak bayar mak? Tariannya benar ya. Lek tahun ini berapa? Kita ngah orang yang ulimo. Wah orang yang ulimo. Orang yang ulimo. Eh, biasanya ngumpul yang aneh kono. Pak tibel pak. Eh? Tit, tit. Orang muni lah tibel. Walah. Waduh, ayo ledek dia ini. Wah, ini. Jalan ini sempit, Cak. Masih ada jalan. Langsung 14. Lapangan kuno ora oleh, Pak ya? Ora oleh lapangan. Cara oleh ning lapangan kene. Monggo. Oh,
wah gue loh yang gede nih nanti ya boy kayak kono ya nek lapangan cuy tapi ya handphone ra olah khusus ngumpul layangan lek kono malah kon delok nek kono dhisik sewane apa lho pak sewa sewa apa tua tua pisan ngene yo mampir yo kena iki lho jenenge Becky nek foto itu ayo rambutnya rambutnya sangar Pak Beki ya, juragan Beki, koncone Gus Idam. Main di Pak Beki. Pikatan. Jauh banget sih. Tibang nyurung. Oh Pak, turbo. Literal. Deklik, deklik deh. Peritalit aja, peritalit. Mampu. Malah kocor-kocor. Ini kadung tak tahu kok, ini bayangnya rambung dia belajar di tanah. Belajar. Ini ki karo, apa pak, pickup? Waduh lah. Waduh. Truk. Waduh. Kabahnya waduh. Oke kan ini? Oh. Gi, terus pun. Ini yo, kuliah. Ini menang-menang. Audio ni blur lagi. Ayo, gua kena kesempatan tu nak ni pak. Kita cek. Karaoke barangnya. Audio karaoke ya dah. Sirwi kaya sopo los sih, gua bos. Neng dia nih, sor nih. Neng jero. Sor, sor apa buri? Sor. Kita melanjutkan ya guys ya perjalanan ini ngaglek yo apa ini pasukan apa ini oh enak makan-makan coba pun nih handro yo malah kayak gini cuy tidak lewatin ini biasanya ngebun layangan tau kan daerah kini ini kini ini tau pak kandangan coy, teman-teman kandangan. Bisa. Dewar Pulau Nonomang. Dewar. Asesi Dewar. Oh, bakul anu, aksesoris. Sing nggih pemandian kan di to, Pak? Kirono. Mlebu Idul. Ndang rono piye? Oh, adis ana. Ah, adis pisan oke. Iki rene. Oh, mlebu. Aku yo suwi ora tau ngono lho yo. Ais tau. Kurang tahu, omongnya api omongnya jeger bisa rujukan ya seweger ya kok sepi mampir doang ini ya ini orang muncul si klitir-klitir sawangan udah karena bisa tuku ya kok ini Grand Max no pak ya usung-usung usung-usung mahal ada limo misalnya wow. Milih Pak Teng kayak biasanya ya. Wah, kamu ngendi lo jamanku ya. Iki kamu ngendi mbiyen ya, kamu ngendi? Trek ya guys. Duh, aduh. Wah, lightingnya ya ditutupi plat. Ya ndak ketang ora no bosku. Oh, lewat kene, Cak. Lewat ngarepane Pak Gipin Putra. Sawi ya ramah berapa Pak Gipin Putra ini. Wah lah Jibeki ada di nanti pita lagi posternya. Apa nyalonnya apa tuh Pak? Posternya kan dindi Pak Jibeki. Oke ini Pak Gipin Putra. Sound system audio. Selamat nih jenengi. Mat. Selamat. Kenal. Biar trayeknya nyerja tangan wih. Aduh, omeh kan ya lor kali kono. Pindah dulu. Kita aku SD weh sik panggah ngono. Wing. Ya ampun. Diblokir kegiatan masyarakat. Weh, liwat ndir kan kayak. Eh.
enek wong rabi dulur. Kayak enek enek perapatan. Enek perapatan ta? Kayak enek dalane kelange. Kayaknya gede arek enek ora ning ngarep rumah. Oh ya pas, Ding. Oh pas. Enek jaranan wayang. Sing bener ya kan nikmatane berdua kae. Ketingatan berdua. Klik pemain layangan keren ya, Pak? Keren ya. Oke. Okay. Berarti ini kulonnya Mezali, Pak ya? Oh. Ah, iya. Oh, ini. Wih. Oh, menggok kanan. Orang sepiannya ada yang mundur. Nisar, nisar. Iya, tau. Apa tuh, Pak? Pasti ora prabane kowe lho. Mau ngepres, Pak. Ngepres iso yo. Mundur. Menggo. Terus, terus, terus. Lancar. Oke. Aman, Bosku. Oh, Mas. Karo belajar iki mau. Belajar nyopir. Kene gini nih, Pak. Iki lho nggih sawangan. Kurang tuwa. Wo. Wah, lha kucinge kok. Kan sama ndek. Kucinge sangar, coy. Dheke bolone kae. Sedan. Angine semilir dulur, heh. Jam 1, ngene nek jam 3 ora ya. Pak Budi nggih geger ngecak ngumpul nih. Iki coy. Bok-bok iki sing wis selesai digarap. Jenis cat apa, Pak? Ndang ngerti aku. Saru kae oh enek dana gloss ngono gitu. Enak ya, Mas. Kan di koran. Pangku ae. Enek ora tremeki. MU. Coba fan MU ini menang oleh juara. Saya ditoto dulur, ben rambut beset. Kene layangan rame ra, Mas? Kene ya lah ndak bocah cilik-cilik koyo, Mas. Hmm. Aku ora iso jalan. Ndak layangan berarti ki ya? Enggak layangan. Hmm. Deretan paling akeh. Paling akeh. Hmm. Biasanya lapangan kono ngumpul nih. Lapangan ndi? Kene ndi? Kali Pucung ya. Heeh. Sawi ndak enek ngumpul nih bareng ngono. Wis sesuke kapan wi? Salah e. Paling sesuk besok. Wis tak goni iki ya. Oh iya, siap. Ya. Ya sesuk ya. Ya ya oke oke. Oke. Sementara oke aja. Sik urung tak cek kok mau. Urung dicek. Heeh. Go di testing. Tembete mau wis. Ah, berangkat lagi. Iya, ya, siap. Iya iki. Hah? Eh, wah. Tang. Depi ya to. Wis to ndang alon-alon. Wah, brak wong mau. Lek ceganggu piye, Pak?
Bahaya bunyinya ditulisi latihan. Di pasang aja sikile pas bener ora. Kurang maju, kurang mundur. Yes. Nah di kopling. Wes sih, wes nemen to. Oh, di kopling nemen. Sik, sik. Nah, pokoknya penak orang ge sandal lho, Pak. Sing ngene nang mandar dise. Ya rame dulur. Tung ngecul ning koplinge alon-alon. Gas e aja bantal. Ore maro gas iki ra podo. Yo dimasukne siji. Masukne siji rene. Lho, kuwi enak motor ra. Yo alon-alon. Enak motor lho. Alon-alon. Iki maju, maju. Alon-alon. Ndok ora iki. Heh. Yo engko yo minggokno, dicekel nang sira alon. Aja banter. Alon-alon. Gasih sakmono ae. Wis sak gasih aja banter. Boleh masukne loro di kopling. Loro ning iso kopling dhisik gase dicol ne. Mepet rene. Nah. Nek ngecolne alat-alat gase. Oke. Lawang nang arep lho. Telu piye? Sik. Loro ae. Loro sik. Dalan iki pasno kene. Wes. Pokoke engko pas rada minggir, pokoke tengah-tengah iki lho pas iki tengah iki ne. Yo. Mau sawah. Iku pas. Iki pas rong. Wes pas. Wis sak mene. Telu, telu piye iki? Alah telu kowe. Ora iso-iso nek carane ngene. Ya dikoplek telu rene, telu munggah. Oh, munggah dikoplek dhisik. Gasnya ditakne. Munggah. Mojok nyaran. Oke. Okay. Alon-alon. Bedun berem. Alon-alon ya nyimpang wi alon-alon. Simpangane alon-alon. Oh, alon-alon. Pasne ya. Oke. Okay. Oh, no, ini balap. Eh, aneh-aneh. Rasanya aneh-aneh. Motor. Susu jombang ya. Papat, papat. Ya, lah, wes rasa telu ya. Papat tuh. Ten. Jumlah maknanya telu. Yang ini, koplingnya dijol nih, apa-apa? Apa-apa. Karena ngegas, tok. Ngegas, kalau rem. Sawang, ben minggu di sawang. Yo. Ben minggu di kopeng ra, Pak? Iya, no. Wis koyo montor lanang lho, Yu. Wah. Ya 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 ya. Pokoke montor lanang iso, mobil mesti iso. Berarti mung piye separone mobil kuwi? Kae iki pase lek kok sopir pas tengah-tengah. Kuwi engko mesti pas pinggir. Motor apa ya pokoknya di sawang kayak pas tengah gini ya mesti pas pinggir pinggirannya jalan ya Pak kayak pinggiran ini lah aspal oh ya coba pinggir pinggir coba anak lain coy alon bes papat nih ya usah ada motor alon lek ini ki lek ngerem karo dekopling iya dekopling alon-alon. Iki piye arep nyebrang lho. Jalan alon kok mandek kok jajal, kok dibudal neh ngono kuwi. Mandek lho ya. Jajal jalan mandek kok iki jalan alon. Alon-alon. Iku ping karo dirine malon alon rete. Oh, alon-alon nek ngrem. Kopling. Wes. Ya sudah mepet kopling kurang kuwi. Piye wis rating apa urung? Urung. Ratinge ora mau dudohi kok piye. Nek kae nungkon. Oh iya, ratinge urung diwarai. Wah, lumayan. Wes oleh. Kesneleng telu. Tarane ngono.
Kurang mek nglebok ning ngene. Ngene. Iki ritinge iki rene, iki reteng ring. Wah. Lah rene nangan wis rasa dibalek niku balik dhewe lek mobil. Otomatis ceklek dhewe. Alon-alon sopot banter. Cah nyanyaan. Kok lek mandeng ini kudu kendaraan siji. Aman besti. Wah. Sewompet di jalan ini. Nah, belajar jalan sempit. Oh, jukur kalian. Ngalon-alon ae. Jalan ini ciut. Wah. Yo, latihan bosku. Leng, maksudnya siji ya, alon-alon. Siji pepet ini gini, disik gini loh. Ini tuh majok no. Emang bener-bener alon-alon. Yuk, maksudnya loro. Loro, ding. Rene itu mundur, di sawang. Karo kuplingan toh. Weh. Lu orang raungan minggok, aku dimasuk nih dilongi, masuk nih lorui, maju titik terus kene terus mundur. Kena motor, analon. Kuplingnya tidak, analon. Alon-alon. Itu saya. Wajah banter banter. Iya toh. Udah keren. Kowe iki aja kesusu ngono lho. Piye piye iki? Cucu ora dilongi dhisik lho atome kok. Wah, aku ditilongi kene lengi. Saya tak nak mobil butuh ndra. Butuh no. Nek mobil pakai lho. Ndak lho. Yo alah. Wono. Jay arep ngepot. Monteng. Aja ngono-ngono, aja guyon no. Dolak belajar. Lah aku tenanan arep menggok no mang ya. Menggok ra mok longo yo. Ranter no, camedu. Yo gasang lar. Lewat, oh, aja ngawet nol. Geser nih. Kepias, kepias. Oh, enggak kesukaan terah dilongi. Lengi longi bi. Saya masuk nasi dia alon-alon. Si jingin ya lo bra. Oh sejumok anu biasa plek ini lo. Ngono si jing. Yo, iweng. Yo masuk no. Sawang sepione mburi enak motor apa ora. Se. Ini yo tanya lo. Yo analon. Eh lah enggak rong di no bisa. Eh sih enak motor analon. Yo. Alon-alon nih, belajar ya alon-alon. Berdiri, ratingnya di mana? Ini, oh alon-alon. Yo terus. Kalian nabrak gedang. Dorong, oh, enggak, di kopling no. Mundur lah. Analon. Lah minggo iku kudu dienggokne cepet ora amek minggo. Yo biasa. Nora bocah kae. Alon-alon lho. Dibel, dibel. Yo dilet-leteng dienggokne. Enggak tau ratinge. Heeh. Oh. Analon. Minggo iki rada rono. Rada nengah. Rada nengah. Roa.
rame kok, Pak. Ya sana mate kene no. Masone siji. Masone siji. Piye iki? Masone siji piye yo ngene lho. Enggak analan. Teko iki. Di pal nih, Migo, pal. Pal. Oke. Kata anak-anak. Aduh. Sini nih. Bes. Apa aku? Alah, Pak. Tak deh. Iya, belas nih. Eh, besok dah. Ya, alhamdulillah, dulur. Dino pertama oke, San. Nilainya 78. Itu 8. Lebah belas, kok. Yo, karaoke, Pak. Oh. Siap, apemu ya? Hah? Karaoke. Dicepne. Oh. Ya, kalau mikir ready lur.